Tan kawusa manjing utuh pisanggan sangarum Rogandaka sapa Sang Tumenggung Panigas rek menawa semanten gawe Sang Hyang Wadya Bala buta ilu-ilu Banaspati engklek-engklek pamantandak wonten alun-alun negari ngloji tengara pating bleber pating colok pating pisak balik letran Nanging Prawadya Bala pasor tambur miang suling pepandhen talutak mewah kandha mawarna-warna Indra Caladyan asri kawuryan Ratala Kakang Tumenggung Nira Dwiatmaja ngawe kadang katyane ning apa Kakang Kusik
nek kowe ngundang aku kanthi jeneng Tumenggung Nira Dwiatmaja saiki jenengku wis ganti. Woe. Apa yo pancen yo sebabe apa? Mergo jarene jenengku kaya jeneng tukang jaipong. Apa iya? Sing ganti jenengmu sapa? Sinuwun Prabu Belgedwelbe. Iya. Diganti jeneng sapa? Tumenggung Panigas Rikmo. Tukang potong rambut ya. Ayo aja omongan sik. Iki rembug wigati. Iya Kakang nyadung dawuhmu Kakang. Kakang aku nyadung dawuh, Kakang aku nyadung dawuh, Kakang aku nyadung dawuh. Kok nyadung dawuh Kakang? Alah. Nyadang dawuh. Pangangkatas panda mangandakanapan angkang sanawan para babal kadawal bah. Apa nawa kata kang kata dalakana nak pancanana daka parangan dawa aka dawa kang bakal mangkat bagaya sikcuk bosyalah kaca dikeka buka ya sija Cek, udah setengah waktu kia, wak bergajak saja pak. Bersihlah, bersihlah. Oh, bersihlah pak, bersihlah. Iya. Bersihlah pak, siapa? Paling dawa, bersihlah. Bahasa Rusia kaya ora. Menggeng aku nyang nyawa. Aku mamek nyang anggut mek goreng. Piye? Bebek goreng. Bindeng rasamu nih bebek goreng. Nyang nyawa. Cecek opo sih cecek? Yo. Ngerti yo. Dina iki awake dhewe iki nderek Gusti Patih Bayu Kinara. Wigatine apa? Budal nendi? Budal negara Ngastina. Wigatine ngemutke marang Ratu Ngastina sing makartine sesinglar saka angger-anggering kautaman. Wah banjur aku kudu budal dina apa? Budal dina iki aja nganti sing keri kering lambit bungkat kimpul kaca gelar singa barong ngebiyik marang kanan Ngastina yen to ngasi mengko Gusti Patih Bayu Kinara ketemper yudane awake dhewe kang kinen ngayomi. Iya Kang aku manut kang dadi dawuhmu. Aku sudah berbicara. Yo, baca seksa, seksa, acak, seksa kok. Oke, itu sedikit aku. Wah, begini. Nek nyamang apa? Seksa aku sini, kayak, pakai kikojo. Aduh, kawarasa malamang. Tapak, cangkama. Cagak sisi pak, awas cagaknya sisi campenu. Aku cecek, campenu. Wamang nak menen ora nyongong muni nyangkem. Kawara sama lamang, sat. Dam. Kawang kara tak pakai Hanar Manjapang. Saparbas bacanya gopo saya kakak aratrama aka tandanga jang parkasa aka barmayang awang tata bakang mindak nyimbang ngok ngeleng-ngeleng nyamak urasa podo yang ngomong sing bagus saiki budal ning Gunung Restina. Iya ngesroke dawuhmu Kakang Tumenggung. Saya sing rukun.
Sawai. Oh, ayo hunto. Wis. Hei. Oh, ayah, bus. Hunto. Oh, ya, usah. Hunto, ayah. Hei. Hunto, ya. Hadirin yang saudaramu, pada malam hari ini kita akan menyaksikan magelaran pasang kulit Mbah Males. Sertinon
langening amyat busana maneka war ranggeng kencana ratna bandera layu kumite sinarang pakuning maruta serna pandras kumaraning wiyat mangkyan kumlebeting dwaja soprasta kayu angga prapal puspita andraing bumi ron mawur katyo bengangin bukil ambar sumebar eko saknyatane Astina Maha Prabu Duryodana sanatane goreng samarga Duryodana parati ngandika Sosine nan
Sinongwati jagat kinare among mbak lumembak mbak ing samudra Bale lumotambra kang aweta denjengan Diwang Agung muga ngayomono marang praja Ngastina saesine Pamandarya sampun kaget penggalih paduka Pamandarya Sengguni jengandika Pamandarya kula piji wonten ngersanipun ingkang putra Pamandarya mugi tansah mangke kasugengan miwah lenggahipun Bapa Durna wonten negari Ngastina pasewakan ageng dinten menika Pamandarya kawula nuwun inggih nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada mrapting delahan anggir anak Prabu Duryudana anak Prabu Jakapitana kepareng maduka miji dhumateng pisawanipun ingkang bapa ing kematian kepareng wilujeng pisawanipun ingkang bapa ing kematian dinten menika wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana tebih saking rubeda kalih sing sambikala cinaketna ing kawidadan kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih anak Prabu Pamandarya iki kula tampi dawa sami-sami mboten langkung kaprayogaken lenggah jengandika Pamandarya Sengguni wonten negari Ngastina kawula nok ninggih iki Bapa Durna ugi prayoga lan mugi tansah mangki kasugengan miwah kawilujengan karaharjan kasarasan miwah kasantosan para wujengandika Bapa Durna wonten ngersanipun ingkang putra Duryudana Bapa Kumbayana oh asta kuswala sila pertapa sumarante hawala kamaneka kula prit kantil bunting slikur inggih anak Prabu kemarang paduka anak Prabu Jakapitana anak Prabu Kurumati amiji dhumateng misanipun ingkang bapa ing Sakalima dinten menika. Oh. Bombong manah kula nggih sareng kula dangu kararjanipun ingkang bapa ing Sakalima criyatanipun paduka menika. Ingkang estu banget kula tresnani paduka ingkang kula sembah ingkang kula tansah suwe warsa jengandika anak Prabu Jakapitana. Oh inggih nggih kasugengan miwah kararjan tansah kunjuk marangsanipun ingkang bapa ing Sakalima awit berkah pamujinipun anak Prabu Duryudana mboten manggelangan setunggal punapa nggih anak Prabu kemareng kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk nggih Bapa Durna mboten langkung ugi kula ngaturaken sembah bekti kula inggih kula tampi nggih dawa sami-sami mugi kaprayogaken lenggah jengandika miwah Kakang Prabu Karna mugi tansah sekeca inggih Yayi Prabu Jakapitana kawula nuwun inggih Paman wonten dawuh mesthi mawon saking Purnayaka miwah kawula kaget inggih ceryatanipun kula ngawontenaken pasewakan wonten dinten pasewakan menika beneh kelawan atan ingkang sampun inggih dinten menika sejatosipun sanes dinten ing pasewakan inggih nanging kula ngawontenaken pasewakan ingkang benten kelawan adat ingkang sampun kelampah mila Pamandarya saestu kula nedhi medhar sabda kula namung badhe matur bab pangunek-unekipun penggalihipun manahipun ingkang putra Duryudana mugi samangki sasampunipun kula mbabaraken menapa ingkang dados
penggalipun ingkang putra pun Duryudana saged maranani den mahanani sagung para kawula dasih wekasan saged gesang kanthi langkung sekeca lan ayem malih ceryatanipun perkawis ingkang kula raosaken menika menawi kula kinten lan kula ingkang amestani menika ing sak mangke dadosaken srana risaking praja negari Ngastina nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih kula nyuwun sewu teka paduka paring dawuh bilih ingkang dados unek-unek paduka menika badhe dadosaken srana risaking praja bumi negari Ngastina menika nuwun sewu lah ingkang dados undraning perkawis utawi ingkang dados pangunek-unekipun anak Prabu Duryudana menika menapa oh kaget kula anak Prabu sareng paduka paring dawuh bilih paduka anak Prabu Duryudana rikalayan sakmenika nggadahi pamanggih tuwin nggadahi penggal ingkang boten sekeca salebeting manah kula nuwun sewu oh kula aturi paring dawuh anak Prabu Duryudana jagat pangestu karo wae putur saged Yayi Prabu Jaka Pitana kula nyuwun sewu kula nedya ngangulaken jangka miwah nirengaken karna menapa ingkang dados sabab lan wigatosipun punapa dene Yayi Prabu Jaka Pitana paring dawuh ingkang kados mekaten ceryatanipun kula menika sepana sprene kula menika sampun mataun-taun dados senopati wonten negari Ngastina nembe sepisan menika Yayi Prabu Duryudana paring dawuh nyatakaken bilih wonten salah satunggaling perkawis ingkang nedya dadosaken sarana risaking praja negari Ngastina Kakang Prabu iki mila pamandarya miwah Bapa Durna kula menika namung badhe matur babagan perkara impen nggih pasumpenan ingkang kula lampahi lho sing ngandika nyumpena menapa nggih anak Prabu nggih ngimpi ingkang kula lampahi nalikanipun kula nendra wonten ing dinten anggara kasih kula menika nyumpena bilih negari Ngastina menika ketaman banjir bandang monggo dampar kecana negari Ngastina menika ngantos kentir kagulung ombak ing mudhune banjir bandang menika wau menika ingkang kula dadosaken ribeting sak penggalipun salebeting manahipun ingkang putra pun Duryudana Bapa Durna oh lole nggih ngertos kula tanggap kalian menapa ingkang dados sabdanipun anak Prabu Duryudana nggih jernyatanipun wong nek nandang sungkawa wong nek nandang susah menika didangu kados punapa menika badhe matur badhe ngendika menika angel nggih merga wis kepikiran pun mikir lan menggalih menawa ingkang dados pangunek-unek lan ingkang dados perkawis sajroning penggalih menika kula wau iki nggih kula tanggap oh nuwun sewu nggih estunipun ngimpi menika kapirang dados mapinten-pinten werni ngimpi kapirang dados mapinten-pinten werni nggih leres ingkang sepisan inggih menika Titiyani Gandayani kalian Puspa Tajem utawi Kadara Dase menika sepisan ngimpi tiba wanci Titiyani menika nalikanipun tabuh sedasa dalu dumuginipun tabuh 12 dalu utawi tengah wengi ngaten kemawon nggih niku jenenge ngimpi Titiyani niku mboten badhe wonten kasunyatanipun ateges wong nek ngimpi wonten wanci menika mboten badhe kababar dados kasunyatan nggih nanging menawi tiba wanci Kadara Dasih utawi Puspa Tajem menika wancinipun tabuh sekawan enjang ingkang bakon bangun wanci gagat bangun wanci saraping surya menika mau ngimpi menika saged kemawon dados kasunyatan nggih nggih lajeng werdine ngimpi kula menika kula wau napa kula sampun mangertosi bilih pasumpenan ingkang kula lampahi menika dawah wonten ing wekdal Kadara Dasih utawi Puspa Tajem oh sing ngandika sampun waskuwatos sing ngandika sampun
nganggep bilih pasumenan niku kula badhe dadosaken srana saking praja negari Ngastina. Ceryatanipun ngimpi wong sing ketaman banjir bandang menika badhe nuwuhaken rejeki ingkang sae tumraping para kawula miwah Nalendra. Mekaten nggih, rejeki ingkang kula wastani menika sanes kok wujuding dhuwit brana picis matumpa-tumpa menika babar pisan boten. Nanging rejeki menika saged mawujud setunggal kabagyan. Nggih. Angka larih, angka kalih katentreman, angka 3 kamulyan. Nggih, menika. Wong isa urip sehat mboten nandang lelara menika sampun mujudaken salah satunggiling rejeki ingkang dipun tampi saking ngersanipun Gusti nggih. Mekaten nggih, leres. Nanging kula nuwun sewu. Banjir sakjroning pasumenan menika kula awusane wujuding toya wening utawi toya ingkang ledhek utawi buket menika babar pisan sanes. Lho, lajeng toya menapa? Sanes wujuding toya nanging banjir bandang ingkang tumapak wonten negari Ngastina ingkang gulung dampar ke negari Ngastina menika kula wujudipun getih. Oh, nuwun sewu. Getih menika mujudaken menawi wonten ing gendera Indonesia menika warna abang. Nggih. Warna abang menika nek enten lagu Gubo Kasmara menika tandha tesih pawang. Kakang Durna ku ora ngglice ngono ta. Mboten-mboten. Niku warna abang menika mujudaken jiwa ingkang awatak satriya mboten mingkuh saking menawa kemawon. Mekaten nggih. Mereka nek kula mestani nawi jengandika ngimpi negari Ngastina ketaman banjir bandang mongko wujude getih. Ateges wadya bala Ngastina menika kula nuwun sewu manambah kaping-kaping Kurawa niku nek perang karo Pandhawa ora tau menang. Nggih. Saged kemawon niki kula menawi mestaken benjang tumapak perang gedhe Bratayuda Kurawa badhe unggul menang mungsuh para Pandhawa. Apa napa mboten gleleng? Sampun waskuwatos, sampun waskuwatos. Menawi kula mestani sakmangke Kurawa badhe unggul jroning perang gedhe Bratayuda nggih anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Sikra bala kang tumingal mangat sampo kang samya medali tatet wilateng kono Banyuwanggung mangun sang niti minjang sang aji ladinya ngetali Terus Wilangga kaya buta singa wakil pasti jangga dendanya mangambek boyo Dringantos paripun ingkang sami Balwacana nalika semanten gegering Jawi Pasewakan negari Ngastina sami alok bilih wonten ingkang sowan. Nggih menika Tawananopati negari ing loji tengoran Giri Sang Rekyana Pate Bayu Kinara repeh pindha sata mentar gaget kang samya mulat mangurembing para kawula kancana daya yak jaluk dalan
sing sang katriku mulung mangromak ing wadya kura rek kakire oh Paman Arya wonten dawuh menika wonten Nalindra saking tlatah Sabrang inggih dipun dangu kemawon nggih. Waduh pangagemipun untune ditretes inten nggih mbok bilih niku Nalindra sugih nggih kula dangu pun didangu mawon nggih. Kisana Sira Nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Nunamit pasang kliman tabib tinebena ngono dumawah cawang tuwak linepat ning tolak manuk. Iya nuwun sewu sinuwun nuwun sewu sinuwun napa kula mboten klentu anggen kula sowan wonten negari Ngastina. Iya pancen kene iki ateking kraton negara Ngastina. Oh menawi mekater sing ngandika menika ingkang jejuluk Sinuwun Prabu Durjana. Aja ngawu kawar ngawur ingsun Prabu Duryudana. Wah nggih ngapunten pangapunten kula kleru anggen kula matur ya aja belawanan mboten ngapunten sing ngandika menika Sinuwun Prabu Duryudana. Ya panjen iya sira sapa Nalindra saka ngendi? Nuwun sewu amit kula menika sanes drajating Nalindra kula menika sanes aratu wonten sawijining gari menika babar pisan sanes. Ya nanging kula menika derajat kula wonten negari kula menika patih jagat Dewa Bathara. Paman wonten dawuh teko patih sandanganipun kados Nalindra. Welah mbok menawa negara sugih. Nggih, negara kula niku jan sugih. Ngarak tenan nggih. Kuncine negara sugih nayaka kawula dandan ngeten iki sedaya. Iya, kuncine napa? Mboten enten sing korupsi. Niku mesti kabeh iso ngrasake kamukten swijining negari. Pancen iya. Oh, kene iki angel cacane arek ngono ki angel. Nang ngarep gawe WC umum wae sida di semene sida ya digorep. Gondol. Bobo durung ngendikan menapa? Mboten apa-apa. Lakune kula kok, lakune kula. Lah niku Bilih Sudi mestani dhateng kula menika patih swingging saking negari ing Ngloji Tengara. Inggih kula pun patih Bayu Kinara. Patih Bayu Kinara nggih ngres kasinggihan mekaten. Wonten ratu Gusti kula jejulipun inggih menika pun Sinuwun Prabu Bel Gedwel Beh. Inggih Sinuwun Prabu Tong Tong Crot. Sawa Sinuwun Prabu Tong Tong Sot. Pangapunten kleru tipe lambe kula. Tipe barang ana lambe. Banjur apa kang dadi wigatine sowan kula sepisan atur sembah bekti kula konco marang sejengandika Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana. Ndungkap engko kalih sowan kula menika nak yenaken kondanging negari Ngastina. Iya ngaturke panuwun nggih. Kula percaya negara Ngastina niku negara sing kondang, mboten enten sing nyaingi kondang lan elok ing wisata. Wonten negari Ngastina. Iya. Nanging nuwun sewu. Teng negari Ngastina menika kathah lembing menika pripun? Oh, ngawur jenengane ora. Lho, niki napa niki penemban? Kuwi adu lembing, mbah iki usume udan ki kaya ngene iki. Oh, nggih. Nggih semudan cari ketiga yang ini. Oh, terus cangkem barang.
Susuli sega, susuli sega. Kula menika badhe nayanaken kondhanging negari Ngastina. Ning nuwun sewu wonten sakwingipun kuncaraning Praja negari Ngastina menika negari Ngastina ketingal ayem ning dereng ayem. Ketingal subur ning dereng makmur. Ateges menika dipun sababaken boten sajawa mung saking jengandika kula nuwun sewu bilih kula anggep lancang nalendranipun ingkang tesih ngegeki marang tumindak Angkara Budi Candala. Mila kula nuwun sewu sampun kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula lan menika ugi saking inisiatif kula piyambak kula kepengin ngemutaken dumateng Paduka Gusti kula Sinuhun Prabu Duryudana supados kersa tumindak becik kersa nilaraken tumindak maksiat watak Angkara Budi Candala dipun tilaraken lan kula aturi supados nengenaken tumindak becik ngibadah kang sarne tetulungan marang sak pepadane nilaraken tumindak cecongkran ngantasipun antawisipun Kurawa kaliyan Pandhawa jengandika kula aturi leren niki mawon anggenipun nggadahi watak Angkara Budi Candala sinuwun. Caca muntap lerke nentap tukaya sinepe netra kocak ngondara andir manus maning jajalanan Sukertaning bawana Bayu Kinara wonten dawuh menika sinten Prabu Karna lho kowe takon karo aku ning wis ngerti jejulukku wah panjenengan menika kondang mlebu koran mlebu HP ya menika mlebu TV mlebu koran disangkane wong edan lho ngawu gawar ngawur kowe keparet Bayu Kinara wonten dawuh paripeksaku sing kudu menehi wangsulan nglawan kowe nggih pripun teko kowe ngarani sartane nyamah asmane Yayi Prabu Duryudana ngandhake yen to Yayi Prabu Duryudana kowe mau duweni watak Angkara Budi Candala lho nggih napa mboten Prabu Duryudana menika nuwun sewu nek kepareng kula maca pikirane maca tuwindaking Prabu Duryudana menika Prabu Duryudana menika watakipun wong-wongane menika tukmis karem clemer nyolonge ora ketok ora ngerampok niku mboten ning nyolong kamuktene para kawula nggih napa mboten lho iya lah jenengan wangsulan piyambak ning ora sak patute kowe ngendika kaya ngono jernyatane Yayi Prabu Duryudana iki Nalendra iki sing ngayomi para kawula negara Ngastina kowe iki wong kono-kono kok kowe melu-melu lho wong kono-kono ya ben wong kula mriki niku ngesale proposal ayo jeng pripun jenengan malah teng mriki kula ajangi jembar sisan menawi Prabu Duryudana mboten kersa nampa pewarah lan nampik pitutur becik dinten sak menika kula sampun dipun pasrahi Purbawasesa dening Gusti kula Sinuhun Prabu Balketuelbeh kula kinen ngamuk teng negari Ngastina ngantos wong-wong Ngastina Nalendra Ngastina Kurawa sak kawula Ngastina tobat kabeh manus maning jajalanan teko kowe wis wani ngilani dadane Prabu Karna wani ya ben kula teng mriki ora tedheng aling-aling entene ming patih Bayu Kinara Nalendra ngawangga ayo dudu ning kene papane wong neter kadigdayan ora dalam metu njaba mati trio mati trio ayo kula 100 kan ngebiyi Bayu Kinara kados pundi Kakang Prabu Karna menika kados pundi ngimpi ingkang kula lampahi dados kasunyatan lole nuwun sewu jebul meleset pitunganipun ingkang bapa angger
Wah, kula kinten nek ajeng Kurawa ajeng unggul ceneng perang Bratayuda malah negara Ngastina dadi bedhaine Ya aja nangis. nangis dengkulmu. Lah aku ngasi negara Ngastina bedah, kula ora urip teng negara Ngastina. Lek kula entuk penghasilan saking pundi? Monggo ndak dina niku kula nek iso mubeng teng lampu merah nika niku ampun cukup nggih mangan sesasi. Pendhita kok senengane mubeng ning lampu merah. Lan harga dirine. Paman Arya wonten dawuh. Sampun kepengin kados mekaten menika kawontenanipun. Menika kawontenanipun nembe bebayani mboten napa-napa. Yayi Prabu Jaka Pitana Wonten dawuh. sampun nggadahi penggalih kados mekaten menika kala wau pancen estu lakon menika kula dipun sarek dening Patih Bayu Kinara. Nggih, lirik lajeng salajengipun. Perkawis menika sampun tumut-tumut kula ingkang sagah ngunduraken Patih Bayu Kinara sak wadyabalanipun. Matur sembah nuwun. Ngimpi kula kababar dados kasunyatan kula suwun sepatus njagi kawontenan negara Ngastina. Nyuwun pamit Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngatos-atos Kakang Prabu Karna. Pripun urusan negara Ngastina sisan dene tak obrak-abrik. Aku ora tedeng aling-aling sapa sing ngaku wong Ngastina, sing ngaku kawula Ngastina, sing ngaku Kurawa nek ora gelem tak elekke aja tak antemi ndiase mati aku ya. Ayo maju kabeh. Tangarane ngajure Kong maguru kongso tetek katya butula war panjriting turangga esti rakata ingkang Tojo layu sepe Manus maning jajalanan sukertaning bawana iki Patih Bayu Kinara ya Satama kowe anak jaran lu ngerti karo aku ngerti wae kowe sok dilombak kering pacuan kuda lu nyamah marang asmane Satama ben ora arep trima negara Ngastina tak bedah neng kene marganing matimu lah dalah
Wis mbok antepe arep mati saka tanganing Sratama. Sing kandha sapa cetha ndiasmu sing nak ngubal-balan mati dene aku neng kene margane matimu Sratama. Ayo sambato. Ora. Kowe jan lorone. Ora. Tapi buang. Kapusan ya. Oh. Ora selingin joget. Yo. Mampus.
Sok ya. Hot. Hot. Mati. Hot. Hot. Hai, ana ngendi? Mati we. Hot. Hei, waduh. Jar ge. Jar. Oh ya. Ayo. Ngendi kowe? Hei. Hei. Jar kowe. Hot. Ayo. Hot. Oh iyalah, ayo. Oh, buku karepe dhewe. Buku foto pecadasmu. Wah, Kyoto meng cilik yo ben. Tanding ro pedang kowe beres. Tani. Pedangi semene iki. Hut. Payah. Nah iki arep nyate kuda iki. Wes, wah iya. Wah iki ora ampan apa kowe ya ben men kelaran. Hut. Hut. Wah. Wah jana. What? What? Haya. Ah!
Iki jenenge recall push. Kaya Mobile Legends yo ben. Hat. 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 Fire. As. Fire. Wah. Sya. Wah, remuk tenan. Remuk yo ben gari dandani. Wah. Aduh. Hut. Hai. Jar kowe. Loh. Wah, mulih kayak mesti. Ora arti teknik recall apa biasa kayak. Loh. Ayo. Ora gelem tak kandhani, kowe tak ulti. Api saiki manut. Hut. Ya. Hut. Jar kae.
iya kowe ya. Wah, Edian. Piye? Menang apa kalah? Edian tenan man. Perang mungsuh Bayu Kinara genah boros gapit man. Lah. Kepiye kae karepe? Andek puna kok ledo sumbar kaya ngono. Waduh. Waduh. Ngapa kowe? Menang apa kalah? Kawon. Kula ketemu karo wong awake wernane pink. Saben ngajeng kula antem, set mundur, set mundur, set mundur. Kadang enten ngarep kula enten mburi kula. Kowe wong sekti Girangan pro player katose. pro player ki apa neh? Ngendikane recall niku napa mbuh kula ora damang. Wah, wong-wongane Bayu Kinara kok malah aneh-aneh ora. Lagi kan jedel kambumi. Kula likol man. Piye likol? Kuya apa neh? Kula wis kepepet. Kula maju mungsuh kula wong awake ungu. Kaya cela pendem. Wah ngono. Kula diwantem oleh mlika. Kono kuwi kaya ngetokke anu nika lho, gunting. Terus benange akeh, guntinge akeh. Kula disaut niki. Niki set kula digeret ana mriko. Wet kula di apa? Mriko-mriki tat niku wis. Enten benange nika lho, Man. Apa kuwi? Kilangan kula dhewe lah paham. Terus mriko ngilang. Dlesep teng bumi. Kula glegeten kula mlayu teng tulet. Apa? Kula glegeten kula ora menang-menang sangka kula wis entek dayane kula mung iso mlayu. Iya. Akhire kula mlayu teng tulet. Tulet. Lah mlika lah ana beto kanca. Iya. Dadi otomatis sing dicelang alih tulete niku mlika dhewe. Iya. Mlika lak ming dhewe. Iya. Ora aku ora paham omongane turet man turet. Lah kuwi pokoke. Tulet ni sing sak nika lho, sing tok tenggen sawah nika lho, uler gede-gede nika lho. Kae uret. Niku Cah kucluk. ya wis ceben aneh. Jenengane kaya ngono. Dursasana, Ndun. Ayo maju kirang nyambut gawe. Nggih, tandangane nika wong-wong ae. Iki sajae sing glelenge Raja Mahjama. Sapa kowe? Aku Wadyabalane Patih Bayu Kinara. Aku Tumenggung Panigas Rikma. Panigas Rikma? Ya, wah meng tukang barbershop lho. Aja ngremehke. Kowe ndasmu nek ora tak kethok ngono kuwi ora bagus. Iya. Ya apa?
meneng. Picetan awakku kuwi malah. Iya. Kowe Dursasana ya, aku Dursasana. Arep ngopo? Ora trima. Adi-adi kudu tok anteme. Jare nganggo jurus apa? Rikol. Rikol. Kembangkol apa-apa ora mudeng aku. Ayo, kowe keduga iso ngalahke Dursasana, bumi langit tangkep. Ayo. Saiki enenge aku karo kowe. Yo, Panigas Rikma karo Dursasana yo, saiki bewan. Apa? Bewan. Wah, wong kuno ora paham nek to tutuhi ngoten kuwi. Jandon ijen. Oh iya, nek jalukmu jandon saiki ora antem pecah ndas. Oh. Ora kena ngono kuwi. Lho, ora kena piye to? Urung ana persetujuan antarane aku karo kowe. Wah. Kudu nganggo ngono kuwi to? Kudu nganggo. Wah ya. Piye iki? Skemane piye? Aku ngantem kowe ping 3, oh. Kowe ngantem aku ping 3 ya. Sing ambruk dhisik, sing kalah ya. Saiki gandeng kowe wis ngantem aku ping pisan, aku antemen ping pindho. Tak nehi dispensasi. Wah, ora mau meng pemanasan. Mau menggo sampel contoh. Ya wis ngantem ping 3 ya, titenono pecah ndasmu ya. Wis tata tenan wis. 1, 2, 3. Ah. Push, mendono mripate. Piye tak antem piye? Rasane piye? Lho, kowe iki ngantem urung. Wah, bajigur ngece tenan kowe. Antem serune kaya ngono, nganti klire mak entul. Ora krasa. Wah, mengko didadah perawan. Wus. Bener, aku dhisiki janjane diarepke lahir wedok ning lahir aku, mula aku ya ayu tenan kaya ngene iki. Wong lenang ayu ya mung lagi Dursasana. Ya ngantem ping pindho meneh ya mati dening aku. Ora tatu, ora umet, ora. Ampuh kowe. Biasane iki nek ning kene ya tak antemi sine tak antil ndase kabeh. Wak keplaki ya esuke kramas. Lah ngopo? Tanganku reget pas ngantem. Jijik ya ora. Ngantem ngene nek pisane. Ya, nyo. Mati ya tibane. Aduh. Gagah tenan ya. Ayo titenono. Pati kira kowe tok sing iso gleleng mung kowe tok ning kene pangeran Pati iki Dursasana. Pati kira aku ora iso ngembari kadigdayanmu. Iya. Wah, yo sabar ora ndur digeret. Yo. Ku senengane kok kaya ngono ora. Sing dadi nyatane wae. Aku mau wis ngulungke sirahku yo sing kendel ngene iki. Ayo. Nek kowe pengen ngantem meneh ora apa-apa. Saiki ora kudu 3 ngantem 3 yo. Ning piye saiki sak karepmu sing ambruk dhisik sing kewagang iso ngantem dhisik bakal menaya musik aku lagi omong wo yo arek ngantem dodho ngantem ngantem buri ngantem yo nggon sirah ngantem yo sing kendel satriya kok minggu hehe tuwa kono joget-joget bareng tekan tendiang pisan mules malah isin oh yo yo aku wani nek kaya kowe wani piye yo sing kendel kaya aku ngene iki iya kendel sirah oh ya oh isih oh ya ayo arek ngopo ayo nggon dodo yo dodo yo ngantem buri ya buri kok padhak aku kira wani nek gur ngembari kadigdayanmu le apa kowe kira nane ora isih Edian ning ngasih bocah ngantem aku modiar tenan iki wis kowe genti tak antem oh ya wis siap tok anu antem piye wae carane siap ya nganggo sikil kena wis ora kena
peraturan ora oleh. Ora oleh nggo sikil. Ya, Ora oleh nendang sirah. lho. Ngantem sirah kena. Ning ora seru-seru. Lho, Kowe mau ngantem aku seru kok. Apa ya? Ya nganti pengeng. Wah. Ditenono aku nen dikdoyono. ya. Wis ditata wis. Aku arep omong dilo entuk ora. Omong apa? Tanganku iki sing tengen wingi bar tak nggo ngantem ndasapi pecah dadi 9. Cangkeme ngomong. Aku omong tenan. Ora medeni ngono kuwi ra. Aku mau ngomong tenan. Wes ora. Ngomong tenan kuwi jenenge ngedonke mungsuh ora kena ngono kuwi. Wah, mau pecah dadi 9. Aku ki wedi tenan ndredeg tenan ora. Wis tenan wis. Semelah kuwi ndonga barang. Aku merangkul ndonga. Wong arep ngopo-ngopo kudu lantaran ndonga njaluk pangesune sing kuwasa. Cangkeman ora. Wah. Antem ya antem. Ya. Mati ora pecah sirawa tibana. Hei, lo babu, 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 ora loro, yo. Sing kurang pindho iya dudu ceneng sak kilometer. Ayo tibana mati ha, tibana ha. Ora loro. Sembleng tengle. Usah. Sana besar meneh. Wais. Ora loro ayo kowe aku genti tak antem kowe. Lho ndi wonge yo ya. Aku neng kene kok neng mburiku. Wah, buyer iki aku pisan iki. Iki ngopo ya awakku dikaya ngene iki, Bang? Hoduh ya. Ayah. Huduh. Jare kowe wae paman Kotawa. Sabang karna mawinges-winges katon ler landhaping Trisula. Oh, panas maning jajalanan sekertaning bawone iblis lanek. Lah dalah. Wadya balane Bayu Kinara iki malah Bayu Kinara gleleng iki ora jamak-jamak. Oh, tamani senjatane nata ngawangga. Taman senjataku Kyai Kuntawijaya Danu ora mati dening aku aja takon dosa diundang Prabu Karna kemaran. Gleleng rekane nggawa cuthik biarang. Ya hak tamane angin kowe ora kontal adoh aja takon durut bali tiba ning negara Ngawangga Keparat mati ora bukan areng gleleng ya.
niki Tripate anak Prabu Karnakontal dawah wonten negari Ngawangga niki pripun Bayu Kinara trajangane diantenan Tripate wah niki pripun Wilah lah kok senengane sok dukaya ngono Kakang Duru sampun mas kuatos kula ingkang kelakang nandhangi Bayu Kinara Boy Areng ngopo wong tuwa? Oh! Nggih, nggih. Linggo. Nggih, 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 nggih. Nggih. Nyembah karo aku. Nggih, nggih Gusti Pate, nggih. Wantek punawa ning negara Ngastina. Kaya gleleng-gleleng kok. Nggih, ngapunten. Sengkune kowe. Nggih. Negara arep kaya-kaya topek dhewe. Nggih, ngapunten. Oh, nggih, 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 kula ampun linggo. Depro. Nggih. Mangkurep. Oh, nggih, nggih. Nyanyahene kok ya kan mangkurep ta ya. Nek urung takon tangi, aja tangi. Oh, nggih. Ngapunten. Ya ini kaya kan apel. Lah, sampean di Pak? Nggih. Kok mangkurep teng mriki? Irangan ya ini wis dikon mangkurep. Kula men dereng ACC. Biasane iki nek wansi esuk. Nggih. Nek kok jenengan mangkurep teng mriki niku karepe pripun? Digengken Bayu Kinara. Lah kok sampean ya manut wae? Mengke nek kula mboten manut ajeng digajuli rai kula. Oh, jenengane kok ya ora. Pripun iki njuran karepe? Wis ora sane nika pun jenengan lapor anak Prabu Duryudana kula pun Allah. Ampun ngaten ta Tripate kula trajange Bayu Kinara. Asta Cempala Tampanono. Pripun sampean? Padha wae kok. Sampean pripun? Kula maju. Nggih. Terus kula muni ngeten. Pripun? Asta Cempala kono langsung nyot Tampanono. Jreng. Niku kan dagelan lawas. Ngeten Tripate. Nggih. Kula dereng damel sing anyar. Wis sesuk gawe. Iki lagi ora apik uteke. Angger kurang turu nggo mikir angile ra jamak-jamak. Ora apa-apa, ora apa. Oh, anak Prabu Duryudana ketiwasan. Apa turu kados pundi? Oh, ketiwasan. Negari Ngastina mun kelakon bedah. Kula kalian panjenengan menawi mboten pados pitulungan, Po. Sengsara ngarwara gesang kula kaliyan panjenengan. Badhe mlajar dhateng pundi? Oh, teng negari Ngamarta, Ger. Negari Ngamarta.
Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono magawe gelare rawang-wang Kenging napa Gusti Patih? Kula alisku diuyuhi lembing. Panise ra jamak-jamak. Ki dolan tangan kok do kuning-kuning. Niku napa? Iki. Kowe ngerti bajigur. Soe mau. Kula Gusti Patih. Lambene dijogo. Nggih. Ngisor dhuwur kudu dijogo. Nggih. Jaga lisan, jaga hati. Nggih. Ora prat-pret sakelme dhewe. Nggih. Nggih, ngapunten iki kula nganyari knalpot RCB. Wah. Gayamu. Nggih. Iki ngene. Nggih, pripun? Iki gandeng negara ngesine wis komplang ora ana wong wing. Nggih. Sabar to, Ora iso sabar aku. Anggur wis memuncak. kula aturi sareh Gusti Patih. Ora ana sareh-sareh. Nggih. Negara Ngastina kudu diobong. Negara Ngastina kudu diobong senajan ta wis ora ana wonge, wis ora ana sing nggone negara Ngastina kudu diobong. Nggih, ngesuaken dawuh. Siwak. Nuwun. Arep ngomong. Nggih, nderek. Apa dayamu? Niki sing knalpot kula. Niki saged metu genine. Wah. Mbok nyilih tak nggone nyumet udut. Panjenengan menika kok senane ora udute dadi rasa sepiteng. Wah, duh rembukane. Rembukan apa to jane iki? Mun ajeng diobong. Ayo diobong, golek bensin solar sing akeh. Nggih, monggo kula dherekaken Gusti Patih.